Mas Lantip longgar ora? Longgar, ono apa? Yen longgar ndak aturi nemoni bapak, kali wingi men apake Mas Lantip wae. Apa? Bapak? Bapak gak apa-apa, keadaannya sansaya apik lan sansaya sehat. Lah banjur ono apa bapak nakal aku? Nek kuwi aku gak ero, intine Mas Lantip ngomongake bapak dhisik wae. Ya wis lek ono tak pamit dhisik ya, Mas. Ya, hati-hati ya. Jenengan apa sampun siap dados calon kadir? Siap rasap nggih dilakoni mawon. Kula nyuwun pandunganipun nggih. Nggih, kula donganipun. Ya wis dhisik ya, Di ya. Nggih, hati-hati. Yo. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam, boleh. Iya, anggonmu maju nyalokake kepala desa. Nggih biasa mawon to, Pak, dilampahi samesinipun mawon. Syukur yang ngono muga-muga wong-wongmu bisa berjalan asline atas. Ingkang kula suwun namung pandunganipun lan pangapunten Bapak niki kegiatan kula saged kasembadan. Itu kuwi tak aku pengen kayake kader lan wong-wong supaya milih kowe. Ketinggalipun ngrenahaken kathah warga ingkang ambyuk lan nyengkuyungan kula ingkang mancing nyalonaken kepala desa. Yen kowe wis wani maju minangka calon kepala desa, kudu siap kabehake. Mbuh menang, mbuh kalah, yen kepeksaane kalah ora kudu digelani banget. Durma ladi durung berjane, yen menang ora kudu nebah dodo. Sapa sira, sapa ingsun. Awit yen menang kuwi tanggung jawab luwih abot. Mula pesenku, yen kowe mengko menang, kudu gelem tanggung jawab sing abot kuwi. Mugi kula saged amanah menawi nimpang kados Bapak rumiyin nalika ngemban amanahipun warga masyarakat minangka kepala desa Bula Kombo. Lantip jupun beskap nek rak ndur dhewe. Tak sawang beskap kuwi pantes mbok gawe. Beskape bapak mbiyen kuwi panggone Nyai Musalidin lan ditanggi nalika maju Pilkades. Panjaluke bapak mengko yen pas wayahe coblosan beskap kuwi gaenen. Sapa ngerti gawe berkah lan kowe bisa kaya aku mbiyen. Kalbu dadi kepala desa tetep gumantung marang kesane Gusti. Mula aja kendhat anggonmu sumedhing lan nyenyuwun marang Gusti. Nggih Pak, matur suwun. Nek ngoten kula badhe wangsul rumiyin. Yo le hati-hati. Panjenengan ora sareng kelageman ta, Mas? Iya, aku nganggo beskap iki saka ngerti kanthi cara iki kawibawanku katon mencorong lan jalari warga sing apik nyoblos milih aku. Pilkades wis rampung, aku dulu kabeh tetep njogo kerukunan lan seduluran. Nggih, kula setuju. Kula lan warga namung kepengin desa niki tentrem. Pilkades sampun laksana saniki wayahe gotong royong. Tet, bapak jenengan sedo. Hah? Innalillahi. Ayo Tet, banter nih. Apa ya Tet? Bapak.
Wait a minute. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan orang mempan. Ya dukun Jombang orang mempan. Ya dukun Ngawi. Cek. Jadi calon kadir. Sehat rasane saya apik. Lah banjur ana apa bapak nakal kabeh?